kamu yang muntilan ya alhamdulillah ki muntilan aduh bodote yarep golek ngilmu sanguning ngaji akhirat tekan mriki tiyang pinten sedasa wonten 17 diling-iling panitia muntilan 17 sudah nanti kurang ingkang tebih saking pundi wonten ingkang tebih Jogja wonten masyaallah saking Jogjanipun pundi Sleman Serumbung jujuk saja oh tempel oke pun udah kowe oke pun diabsen kabeh oke Mbak Hana Maisarah ini pengajian mesti hadir ning gowo dagangan gari pira yo kordene ya wis ngono kuwi iki ketemu butek nggih pengaosan iki ten gowo sadang iki acarane nyewu niki dulur-dulur mriki niki mboten mengalal bialal nginjing anake nyewu yo tetep ngaji campur saringan matang puluh dino nyatus yang anak itu jadi ya iya iya dong oke sana ini campur sari nanti ya bu boleh ngaji oke ini segi batin monggo oke diatur yang kan jawi ya jawa sih tono mungkin Arab kali mbak Su oh iya nek Arab kono kok Uzbekistan aku ya bal-balan gue Arab kono ayo iya tau ini Gekosita. Oh lah yo kok Arab. Nek Arab kan kan ngili Arab kabeh iki Irak, iki Turki. Iki kebak. Wah, iki Mongol. Eh, Dok. Kabeh kabeh mangke malahan. Wong sakit. Mone dasi. Cerame.
Wis meninggal dunia utawi is dead. Ibu jadi menungso iki nek wis tekan ning pati ternyata ora butuh apa-apa, ora njaluk ragat sing gedhe mobil mewah mboten, sing dibutuhake sing ditakoke mung amal jariyae. Ngene ta, Buta? Mula jenengan sedaya nek umpama dadi wong sugih niku boten sak diumpuk-umpuk ya gak bisa dapake karo wong sing butuhke kaya dene kula brengkok. Pak butuh apa? Ya butuh werna-werna. Isih membutuhkan. Lah niku mulane tembang-tembang Jawa iki versi kaya ngono iki nek dijabarke ternyata ini juga bermakna. Ning wong biyen niku le gawe lesan ditulis lewat gending lan gamelan. Mula dijenengi uler kambang. Uler kambang. Supaya kumambang iki mempengangen-angen. Muluk ngamboro. Muluk ngamboro. Iki basa Jawa ora. Uzbekistan lho. Nggih, Pak. Dih, ngene ora diurutke saka siji kok tak ra. Wis bakule yakul rampung sampean nang baline njupuk neh mumpung durung lekas. Ya. Nduk, Linda. Maya. Thank you.
mumpuni barabi lho. Tak kira kok wis tekan kene. Lah aku ya wis tak kaya bunyai to, Pak. Wis Ibu Elena selawate joget tenanan. Lah iki Ibu saking pundi, Bu? Ngeten-ngeten iki, malih ngeten, Bu. Oh, taman. Oh, taman. Tak kira taman mini, Bu. Taman ngawur. Taman aku mriko nika nggih, Bu. Ngendi? Mriko. Mriko ngendi? Oh, nggih. Nggih, mriko. Cek. Sadrengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng siang tungkap santen kagem sedaya Bapak Ibu jamaah pengajian wonten siang menika nggih Pak, wonten laladan pundi menika? Wirojati Sawangan. Wirojati Sawangan. Sawangan. Wiro MC-ne Wiro. Beda. Nggih, menika dereke menika rayi kula. Sing ndi to? Nika ingkang teng pamflet nika. Oh, mak mirip ya. Nggih, menika Mbak Linda kalih Gus Kulit menika tasih unggal Mbak. Nggih, tasih unggal Mbak. Diderek saking Nabi Adam. Nggih, ngono ki lho maksudku ngono kuwi. Maksudku ya kabeh asih mangke kaya ngono kuwi. Mbak, malah dikepoki kaya doro lho sampeyan. Niki sadherengipun nyuwun pangapunten kula ngadeg wonten mriki nggih, ibu-ibu nggih. Iya, ketemane wong Jawa ki glajigan ya, Nak. Nggih. Tapi nek nang sumur kan ora ketok. Lah nggih. Niki mesake budhe enten mriki ngasih dangak. Ya ora kok maju men dangak. Ya ora aku arep dik mundur to, Pak. Oh. Cek, oke ngaturaken sugeng rawuh kagem jamaah-jamaah kang nembe rawuh menika nggih. Jan sampun kathah sanget lho niki. 46 28. Iki ana 3045. Sampe iso ngitung sakmene oke. Ora ngandel hitung dhewe. Je, sakmenika katuran tong libur wuyung sarangan. Sekar Anom campur ngaji. Campur ngaji. Niki ambek lagune niku religi tapi nggih tetep enten nuansa Jawanipun. Ngoten nggih, Bu, nggih. Nggih. Kono ya dibangun tak menawa. Ngoten nggih, Bu, nggih. Nggih, sebelah kanan ngoten nggih, Bu, nggih. Lho, ibuke sampe kompak-kompak sedaya. Bu, lele ndetan aja seru-seru lho, Bu, lho sampean gedhi ku nek nganti roboh aku. Nek lendeti mleyot sampean gedhi ngono. Mboten niku panitia mon damel niku mon dibakoi. Dadi mure iki digawe sing paling gedhe. Oh, sabar gak kae. Nggih, mbok pilih mengke saking Bapak Ibu jamaah wonten panyuwunan lagu di okay, Bu. Nggih. Mangke. Napa, Bu? Oke, matur nuwun. Nggih. Niki katerus tunggal lagu kagam poro-poro anak soleh niki, Pak. Oh. Dadi digawe irama sirah. Orang irama Jawa. Jadi nganggo gamelan ngono, Pak. Heeh, biasane irama kasidah iki irama Jawa. Sampe bawa sik ya, Pak. Oh, nganggo bawa to? Nggih. Oh iya. Ganti kang raton
tone agama yakti kukuting alam dunyo niku jenenge dandang kula petekah. Oh ana ya Pak dandang kula petekah. Dandang kula Fatihah, Fatihah. Ayo lah Jawa. Ini beda. Nah, wong Jawa ke muni bismillah dadi semelah. Assalamualaikum. Fatihah dadi petekah. Assalamualaikum. Jek katuran wonten anak soleh menika nggih. Nggih. Anak soleh kaya Kang Poko ke lho, kaya ngene anak soleh lho. Iki yo.
monggo dipelaske riyin. Oh, iki kula kontrol sing dodolan monggo lenggah. Ngoten to, dadi men ketok. Kecuali banser, nek banser nek lenggah sing ngatur ora eneng.